Sedaya jamaah salam sampai hormati muga saderenge kita nglajengaken rutinan yasinan kita wiwiti kanthi niat ingkang baik. Niku pertama niat melampaui perintah Allah, perintah Rasulullah, yaitu akan zikir ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Ingkang arupi wawasan Al-Qur'an yaitu surat Yasin. Bagi Kanjeng Nabi dawuh Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an. Ugi kita niati wasilah bagi Allah diperintah supados pados wasilah ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihi wasilah. Mungkin kanthi niat ingkang sae iki kita saged lampahi kang nomor 3 ini donga untuk Allah lan mukhlisina lahuddin, donga kanthi ikhlas kangge sedaya para almarhumin almarhumat sedaya kang sampun nulungi kita mugi diparingi Allah jembar kukule padang dalane paringi maghfirah rahmat kangge Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin salihah wa ala kulli ma wasara nasabih ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi jami'an khadirin anbiya wa mursalin wa malaikatil muqarrabin wa jami'in tabi'in wa tabi'at tabi'in wa tabi'in salihin min ulama'i al-'abidin wa syuhada'i was-salihin wa musannifin wa mursalin wa ulama'i mujtahidin wa li jami'il masyayikh musadat kita Azwajihim wa auladihim wa dhurriyyatihim wa usulihim wa sababihim wa khususan ila syaikhina radhiyallahu anhu wa li jami'i abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina wa amadina wa akhwalatina wa ansalina wa qurratina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal ahya'i minhum wal amwat wa khususan ila jami'i ahli quburina. Wa ila jami'i ikhwanina muslimina mujahidina fi Gaza wa fi Palestina wa fi Sudan wa fi Lebanon wa fi kulli makan nazalan al-Fatihah.
Selamun
وإلى جميع إخواننا المسلمين المجاهدين في غزة وفي فلسطين وفي السودان وفي لبنان وفي كل مكان وزمان اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واسع مدخلهم واغفر نزولهم ونور قبورهم واغسلهم بالماء لا تهجر البلد ونقهم من الخطايا salah satu dasar tenggene Islam, salah satu pokok tenggene Islam yaitu yang namanya rukun Islam atau akidah, kepercayaan. Ya apa caranya tiang Islam niku gak ada keyakinan, gak ada kepercayaan ingkang mantep, ingkang kuat, ingkang kokoh, boten tergoyahkan. Sing dirumuskan dikumpulkan tenggene rukun iman. Kanjeng Nabi piyambak nanti dawuh jawab pertanyaanipun malaikat Jibril, apa iku iman? Iman iku antu'mina billah, yaitu kita iman kelawan Allah, kita yakin mantep kelawan Allah. Wa malaikatihi lan malaikat Allah. Wa kutubihi lan kitab-kitabe Allah. Dan riwayat setunggale nyebut wa biliqaihi lan kelawan liqo ketemu Allah, itu nggih termasuk rukun iman. Wa rusulihi lan rasul-rasule Allah. Wa antu minalan yanto iman nggih bil ba'tsi kelawan dina kebangkitan, itu dina kiamat. Dan riwayat itu ne antuk minabillah iman kelawan Allah, wa malaikatihi lan kelawan malaikat Allah, wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah, wa rusulihi lan pira-pira rasul Allah, wal yaumil akhir lan iman kelawan dina kiamat, wa bil qadri lan kelawan iman tenggene qada qadare Allah, khairihi wa syarrihi, baik niku qada qadar ingkang sae maupun qada qadar ingkang boten sae. Niku diimani saestu. Lah carane iman niku napa apa? Napa namung ngomong nek aku wis iman, aku wis percaya napa cukup.
kudu ana prosesi kedaenten keyakinan. Nah, proses ini keimanan itu mboten diwarisno, Pak. Iman itu mboten warisan. Mboten rupa kaya ilham ngono mboten. Nggih kabeh niku dalane lewat hidayah memang nggih. Tapi kita sebagai manusia niku diutus ikhtiar, gunakno akal, mendaya gunakan semua potensi sing diparingi Allah teng kita. Lewat angen-angen, lewat mikir. Lapo kok kita niku imane teng Allah, kok mboten iman teng liyane Allah. Dipikir kanthi jero, dipikir kanthi bening. Mboten namung warisan. Bapak ibuku wong Islam, aku yo Islam, mboten cekak. Mboten cekak. Nah, monggo mangke diangen-angen piyambak lapo kok aku milih agama Islam. Akare niku dipikir saja. Mergo agama Islam agama sing paling bener. Niki kula paringi contoh mawon. Carane mikir ya ngono. Mergo agama Islam agama sing paling bener. Teko ndi ngerti kok agama Islam agama sing bener. Kan agama liya ya padha-padha ngakoni agamane bener. Karena salah satu contohnya mawon nggih, salah satu contoh mawon. Nggih niku Islam niku nggadahi kitab namine Al-Qur'an sing nembe kita waos. Al-Qur'an. Agama liya duwe kitab monggo didu menangan endi. Lho maksude ngedu yo napa? Mboten kandel-kandelan, mboten abot-abotan mboten. Tapi ningali isine. Ten Al-Qur'an niku nggih salah satu bukti benere Islam. Benere lek Qur'ane bener, Islam mesti bener. Nek kita angen-angen Qur'an iku Al-Qur'an iku bener, maka Islam kita mesti bener. Sing kita percayai mesti bener karena sedaya rukun iman iku muatane isine enten ten Al-Qur'an. Monggo diangen-angen kanthi saya. Kanthi bening. Al-Qur'an itu diturunkan tenggene Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah, sampun maklum, sampun diweruhi, diyakini sedaya tiyang nek Nabi kita niku tiyange ummi. Napa? Ummi. Ummi niku napa? Boten saged maos, boten saged nulis. Ra iso maca, ra iso nulis. Tapi kalau Allah malah dituruni Al-Qur'an, gak iso maca, gak iso nulis niku lho. Iso nyampeno Al-Qur'an. Niku nek mboten wahyu mboten mungkin iso. Nek mboten pitedahe Allah mboten mungkin iso. Justru lek nabi niku tiyange iso nulis, iso maca. Terus nabi beto Al-Qur'an ten ngene umate ten para sahabat. Mesti dituduh nek Quran iku gawen-gawenane Kanjeng Nabi. Tapi sedaya pun ngertos, pun kenal, pun paham lek Nabi niku ket mulai lahir sampai piyambake dewasa pancen mboten saged maos, saged nulis. Lan iku mboten Nabi tok, Pak. Masyarakat Arab saat niku memang mboten saged nulis, mboten saged maos. Bukan karena bodoh, mboten. Justru sing mboten saged nulis, mboten saged maos niku malah pinter. Mergo ngandalno napa apalan. Ngandalno memori. Tiyang kok nulis iku berarti gak apal. Butuh ditulis, engko blonjo apa ditulis. Berarti kan gak apal. Butuhe apa, butuhe apa. Nah, zaman Arab Jahiliyah niku kebodohan ini bukan karena mboten saged maca, mboten saged nulis, mboten karena nyembah graholo, masalah ini. Tapi nek kecerdasan pinter, makanya Nabi niku mboten saged maos, mboten saged nulis, justru niku menunjukkan keistimewaan Kanjeng Nabi dan membuktikan nek Quran niku memang saking Allah, mboten saking Kanjeng Nabi niku setunggal. Terus Al-Qur'an iku nomor loro bukti benere Qur'an, benere Islam ngene iku Al-Qur'an iku wani nantang. Wani nantang. Gawe kaya aku, Qur'an iku nantang.
lek sampean ing kutum apa nggih ayat ini. Faktu bi suratin min mithli. Kula apal tengahe kawitane suben. Nek sampean ragu Quran iku bener apa ora, wahyune Allah apa ora, kalame Allah apa ora, apa gawenane nabi, coba gawe kaya Al-Qur'an. Ra usah akeh-akeh sak surat ae. Gawe sak surat kaya Al-Qur'an. Kaya Al-Qur'an itu maksudnya apa? Apike kaya Al-Qur'an, indahe kaya Al-Qur'an, muatan maknane kaya Al-Qur'an. Niku sampun didhawaken Allah, ditantang Allah ket mulai zaman awal Al-Qur'an sampai samangke. Mumpun 15 abad. Tantangan itu, dan tantangan ini akan terus sampai dina kiamat. Nantang sedaya makhluk, mboten namung manungsa tok. Sak jin-jin itu ditantang. Nek iso gawe kaya Al-Qur'an, ra usah kandel-kandel 30 juz. Gawe sak surat. Ternyata sampai sak mangkin boten nenten sing saged damel kaya Al-Qur'an. Kaya ayu boten saged, apa maneh ngumbuli boten saged tambah. Sing nate nyoba damel enten boten enten. Kata sing nyoba damel termasuk nabi palsu niku Musailamah Al-Kadzdzab. Niku zamane Kanjeng Nabi enten wong ngaku nabi palsu. Ngaku jadi nabi tapi palsu. Namine Musailimah Al-Kadzdzab. Nah, dhek enggak nate ndamel Quran tandingan. Gawe surat. Tapi disandingno karo Quran, dibiji karo wong-wong iku gak masuk blas. Gak masuk blas. Elek kalimate elek. Gak ono maknane, malah lucu kaya komik. Malah lucu kaya guyonan. Contone nggih, ten Quran iku enten surat namine Al-Fil, nggih mboten. Isine mboten masalah tentang gajah. Tentang ceritane penyerangan Raja Abraha sing damel gajah. Nak ngoten nggih, mboten cerita tentang gajah, tapi cerita tentang yo napa carane Allah menghancurkan pasukan Abraha sing damel gajah. Kata-kata indah, apik alam taro kaifa fa'ala rabbuka binas habil fil. Ada pertanyaan. Tak terus ini Bu sampai terakhir makul. Niku lak burine lam kabeh. Tapi ini jenengan angan-angan rata-rata ayat Quran itu bersajak. Bersajak niku burine padha-padha, Pak. Lek lam ya lam kabeh. Lek dal ya dal kabeh. Qul huwallahu ahad, burine dal. Allahus somad, burine dal. Lam yalid wa lam yulad, burine dal. Walam yakul lahu kufuwan, burine dal kabeh. Nek burine sin kabeh. Qul a'udzu birabbin nas, burine sin. Malikin nas, ilahin nas terus. Wapi Quran itu indah. Diwaca wis indah. Mboten ngerti maknane diwaca wis indah. Apa maneh maknane tambah wapi. Tambah napa manfaate tambah. Nah, Quran itu nak kaya ngoten niku, contone surat Al-Fil. Musailimah gawe tandingan. Malfil. Wa ma adraka malfil. Udunuhu tawil, malah cerita gajah. Gajah. Tahukah kamu tentang gajah? Gajah badannya besar, hidungnya panjang. Iku arek TK Mbak. Kongkon gawe Quran kok tambah koyo arek TK. Hidungnya panjang, telinganya lebar. Oh. Malah diguyu karo wong Arab dhewe lho diguyu. Karo kanca-kancane dhewe lho diguyu. Ngene kok kabeh tantang Quran, betul saged. Nah, makane ningali saking niki, lek angen-angen saking niki tok. Niki kita sampun yakin nek Quran itu mesti bener, mesti wahyune Allah. Nek Quran iki bener, sing nggawa Quran mesti bener. Ngene ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lek Kanjeng Nabi ini bener ya sampai napa mawon sing disampaikan Kanjeng Nabi ya bener kabeh. Wong niku urutan sebab akibat kok niku.
Nah, berarti rukun iman sing kita yakini niku ket mulai Allah, malaikat Allah, kitab-kitab Allah, Rasul Allah, dina kiamat sampai napa kodok kodare Allah niku pancen saestu-estu diimani, dipercayai kanthi yakin. Mboten nenten keraguan, mboten nenten guru melok-melok, tapi pancen mancep teng ngene manah kita. Carane iman ten yo napa wong Allah niku mboten kita tingali, mboten kita demek. Ya apa carane iman ten Allah? Iman ten Allah niku ngangge keyakinan. Kita yakin saestu nek pangeran kita niku Allah Subhanahu wa taala. Ora ana liyane Allah. Kok umpama enek wong pangeran jenenge sapa? Allah. Lah pangerane kono jenenge sapa? Pangeran kono jenenge A. Jenenge B, jenenge C. Niku kafir, Pak. Musyrik naudzubillah. Karena dia nganggep nek liyane duwe pangeran. Niki mboten masalah ini agama liya mboten, niki ngiyakinno agama kita. Nek kita niku sedhuwur yo menungso ngalam donya. Agamane apa wae niku pangerane mung setunggal niku Allah Subhanahu wa taala. Kok jenengan utawa kita sampai nganggep nek agama iku pangerane A, pangerane iku pangerane B, pangerane C. Oh berarti lah jek duwe keyakinan, jek duwe penganggep nek ana pangeran liyane Allah musyrik niku. Berarti liya iku apa? Iku akon-akon tok iku, mboten pangeran. Sing pangeran ku mung Allah Subhanahu wa taala. Wahdahu la syarika lah, ijen gak ono tandingan. Iku wahdahu la syarika lah iku. Pangeran sing ijen ra ono tandingan. Kok dayakin saestu mboten nang terus ngeyakoni iku ya pangeranmu, iku pangeran. Gak oleh ngakoni pangeranmu, pangeran liyane nek pangeranku ya iki pangeran. Berarti ono pangeran loro lah. Malah 3 4 5 mboten nang musyrik. Lah iku kok ngomong ngono, iku akon-akone, tapi mboten nyata, mboten fakta, tidak realita, tidak benar. Barang itu nek mboten fakta, mboten realita, mboten bener, maka kebohongan belaka, hanya pengakuan. Mboten kebenaran. Kebenaran itu sing fakta, realita, sing kebenaran sejati niku. Lah kita yakin saestu bahwa Allah niku pangeran kita nggadahi sedaya sifat-sifat ingkang sempurna. Wis. Niki paling keimanan paling cekak, Pak. Keimanan paling dasar. Jenengan boten apal sifate Allah, boten napa-napa. Jenengan boten apal Asmaul Husna, boten napa-napa. Sing penting jenengan gadah keyakinan secara dasar nggih bahwa Allah duweni sifat-sifat sempurna. Lan disucikan, suci mboten gadah sifat-sifat sing kurang. Kurange mboten enten. Apa maneh sifat elek mboten enten. Sifate Allah niku sempurna kabeh. Sempurna kabeh. Contoh ngapunten nggih. Allah gadahi sifat Rahman, nggih mboten? Melasi kita, Rahim, merahmati kita, Ghafur, nyepuro kita, nggih mboten? Sempurna niku. Tapi Allah nggih gadahi sifat napa niku Al-Qabid sing Allah niku duwe sifat Al-Qabid utawa Asmaul Husna Al-Qabid nggih niku nyekel rejeki. Gampangane niku. Genggem rejeki. Rezekine diempet. Allah ya iso jembarno rejeki, ya saged ngempet rejeki. Allah ngejorno rejeki nggih tetep Allah sing maha sempurna. Allah ngempet rejeki kita nggih tetep Allah maha sempurna. Niku segala kondisi tetep meyakini nek Allah duwe sifat sing sempurna. Lah kadang-kadang tiyang niku ngiyakini Allah duwe sifat sempurna nek pas enak tok. Nek pas enak-enak tok. Bahkan nek pas enak iku lali karo Allah ya. Lali karo Allah. Pas wayahe sehat lali karo Allah. Pas wayahe jembar rezeki lali karo Allah. Dilala pas loro, pas kere sing disalahne Allah. Nah niki imane dereng sempurna. Dereng iman ngeten.
Iman iku yakin ten Allah saestu aku ya apa wae tetep Allah Maha sempurna. Aku sehat Allah ya Maha sempurna. Aku lara ya Allah tetep Maha sempurna. Mboten kelong, mboten nambah. Allah niku sempurna, mboten kelong, mboten tambah. Nek Allah kok sampai tambah, oh berarti sadurunge kurang. Allah niku mboten saged nambahi, mboten saged ngurangi. Kita sholat, kita mengagungkan Allah, maca Quran, memuji Allah itu Allah mboten tambah mulya, mboten pancet sempurna. Kita mboten sholat, mboten wiritan, mboten zikir, tetep Allah mau sempurna, tidak berkurang. Mangkene ten ngene hadis qudsi diaturaken, umpama sak ngalam donya awal sampai akhir niku kok nyembah Allah kabeh ora ono sing kafir umpama sampai dina kiamat awal sampai akhir kok nyembah Allah kabeh ora ono sing kafir. Allah tetep mboten nambahi kemuliaane Allah, tetep sempurna. Tidak memberikan efek apapun ten Allah. Semanten ugi sak ngalam donya awal sampai akhir kok kafir kabeh umpama mboten nyembah Allah maksiat kabeh, Allah tidak berkurang sedikit pun. Allah tetap Maha sempurna. Sehingga ibadah kita, maksiat kita niku tidak memberikan efek pada Allah, tapi efeknya ten kita piyambak. Gimana? Kita ngibadah sing oleh ganjaran ya kita, sing mlebu swarga ya kita. Kita maksiat sing oleh dosa ya kita, sing mlebu neraka kita. Mboten efek ten Allah napa. Makanya iman keyakinan kudu bener saestu Pak. Tidak boleh keimanan itu digantungkan atas situasi tertentu. Nek aku pas lega ya Allah ya sempurna berarti apik. Nek aku pas wae remek ngene iki ya Allah ya gak apik berarti. Nah, ini hati-hati. Allah itu tetap Maha sempurna, mboten enten kurangi di segala situasi, di segala kondisi. Niku ngimani Allah salah satu cara paling dasar. Pun dadi napa niku wajib ain, fardhu ain kaya ngoten niku. Nek pengin diundakno malih, kepengin keimanan kita mundhak malih, kita kudu meyakini sifat-sifate Allah. Kudu ngerti nang ngaji sifat-sifate Allah. Enten sifat niku sing permanen tidak bisa berubah. Kaya sifat wujud, qidam, baqa, mukhalafatu niku sifat wajib, sifat mustahil, niku tidak bisa berubah. Ada sifat yang Allah itu kadang berubah. Sifatnya loh yang digunakan Allah itu koyok Allah nek wae maringi rezeki wong berarti Allah ndamel sifat namine al-basit. Allah jembarno rezeki kita. Pas rezeki kita mampet Allah ndamel sifat namine al-qabid. Kita pas munggah pangkat berarti Allah menggunakan sifat al-izzu, ngangkat derajat kita, ngangkat napa pangkat kita, ngangkat oleh kemuliaan. Pas kita terhina niku Allah ndamel sifat al-mudzillu. Makane kuatah sifatnya Allah niku. Niku nek pengin keimanane mundhak kualitasé, kita ngaji belajar sifat-sifatnya Allah. Semanten ugi mangkene keimanan ten ngene Rasul pengin sifat Rasul napa mengimani Rasul niku sing paling cekak, sing paling dasar. Cara ngono sing paling napa cendhek niku kita yakin nek Rasul niku utusane Allah. Wis ngoten mawon. Niku pun cukup. Nek pengen diundakno maneh ngerti jeneng-jenenge Rasul. Ngerti sifat-sifate Rasul, ngerti sejarah Rasul niku diundakno malih, diundakno. Mangke ilmu niku mulai ngandhap riye, mangke tambah mundhak tambah. Jadi lantaran kita ngaos ngenten iki saged nambahi ilmu lan keimanan kita sedaya, saged nambahi takwa kita sedaya. Setitik-setitik mboten masalah. Nggih, sepinten-sepinten sing ditambahi Allah ten kita ilmu kita hidayah macam-macam niku pun kita syukuri, kita ginakaken kanthi niku wasilah kangge ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi teman-teman. Nanti kita tanggung. Terus saya lupa ya. Monggo. Dalam pendidikan zaman Nabi itu bukan santai, Pak. Oh nggih. Nah,
Tidak nabi itu dengan kasih ini, bahkan penanggalan dari nabi itu nombor. Oke. Sebenarnya nggih, lenten gini Islam niku bahasa santet nganti bahasa sihir. Bahasane sihir. Sihir niku enten boten. Nah, nek munggo Ahlus Sunnah wal Jamaah mayoritas ulama niku enten saestu, nyoto saestu terjadi. Termasuk rukun iman niki, Pak. Mengimani adanya sihir niki termasuk rukun iman. Karena napa? Karena niku dijelaskan teng Quran. Dijelaskan teng Quran. Minimal niku kalih panggenan. Minimal. Gini ku tenggene ceritane Nabi Sulaiman. Ceritane Nabi Sulaiman. Iku waktu dawa ceritane. Enten Harut wa Marut. Sing paling nomor kali tenggene Nabi kita gini ku kan zamane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing dadi korban sihir mboten wong liya, Pak. Nabi Muhammad piyambak lak wis. Dadi nabi kita ku nate kena sihir. Nate, Pak. Niku ten surat Al-Falaq niku. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Niku sihir niku ten ayat 3 niku. Ayat 3 niku sihir niku. Lah sihir niku enten saestu nggih enten. Terjadi. Tapi atas izin Allah wis niku. Hati-hati. Sihir niku mboten karepe dukun. Mboten karepe tukang santet, tapi izine Allah. Mboten masalah mandi dukun kono, mandi mboten masalah mandi pundi-pundi. Nek gawe dukun Banyuwangi lho. Mandi wae. Kayak penglaris terus nopo nyantet nopo pesugihan macam-macam boten masalah teko Banyuwangi ne teko pundi boten nek Allah ngizini dadi nek Allah boten ngizini boten dadi lho Pak Allah kok ngizini sihir nah niki sing ranah keimanan ten keimanan niku nek ten Allah Pak boten nenten istilah baik buruk awas hati-hati. Nek mungguhe Allah iku ra ono istilah baik buruk boten enten. Biji api elek niku kan kita. Ngapunten. Jenengan oleh harisan iku api apa elek? Oleh harisan. Api apa elek? Api. Kecelakaan. Elek. Padahal oleh harisan kali kecelakaan niku takdiri sinten? Sing gawe takdiri sinten? Allah. Mungguhe Allah ra ono bedane oleh harisan kecelakaan iki padha-padha takdiri Allah. Tapi kita ngerasa enak oleh arisan timbang kecelakaan, gitu. Nah, nek mungguhe Allah sihir karo mukjizat, mungguhe Allah mboten nek bedane. Mungguhe Allah. Allah ya saged mengizini sihir, Allah ya saged mengizini maringi mukjizat. Mergo niku izine Allah. Lah, kita sing bedakno nek ten nabi rasul namine mukjizat. Nek ten gene dukun namine sihir. Kita sing bedakno, tapi nek ten Allah mboten. Sehingga Allah mengizini sihir niku mboten masalah, mungguhe Allah. Mungguhe Allah mboten masalah, terjadi saestu. Lah terus kita cara menangkalnya ya nopo? Nah, nek ten Kanjeng Nabi Pak, niki kula cerita Kanjeng Nabi iki. Lek kali Kanjeng Nabi niku kan ngerasa ngeluh Pak, awale kena sihir niku ngeluh. Jenengan nanti loro ngeluh. Sering nggih. Alhamdulillah rada mirip Nabi jenengan. Rada mirip Nabi. Nggih. Kula niku nek ngerti ngapunten nggih. Bukan maksudnya seneng Nabi ngeluh mboten. Maksudnya aku lek duwe lara ngeluh iku berarti aku melok Kanjeng Nabi. Nabiku ayo ngeluh mosok aku gak ngeluh. Nabi niku nanti gliyer Pak nggih. Sampai diceritakno tentang tafsir niku koyok nekani garwane koyok mboten. Dadi saking ngelune Pak. Saking ngelune. Terus pas sare niku ditekani malaikat kalih. Setunggale ten ten arah kakike Nabi nggih, sukune Nabi, setunggal ten arah kepalane Nabi. Takon-takonan niki malaikat niki. Iki sapa iki? Iki Muhammad Rasulullah.
Kena apa wong iki? Takon-takonan. Kena sihir. Sapa sing mensihir? Labid al-Yahudi, wong Yahudi. Sihire ngangge apa? Ngangge bundelan. Bundelan teko apa? Teko rambut. Diapakno bundelan? Di bundelan jongkase Nabi nggih, sisire Kanjeng Nabi niku kale pembantune niku dipendet enten rambute Kanjeng Nabi. Terus kale tukang sihir Yahudi wau dibundeli dadi 11. Dadi 11 dicemplungno teng ngene sumur. Sumur endi? Ditutupno dadi malaikat iki ngomong-ngomongan sing ngandani malah malaikat iki. Dicemplungno teng ngene sumur ditumpangi kali watu. Akhirnya Kanjeng Nabi nimbali napa niku sahabat Ali. Mantune termasuk sedherek ini. Li tulung nangone sumur kono, kula kesupen nami sumur itu. Teng ngene sumur, jukuken enek bundelan 11. Jukuken entasno udaren. Niku sihire teng mriku. Akhirnya Sayyidina Ali ngejak beberapa sahabat melebet teng ngene sumur buka. Terus Allah paring wahyu 11 ayat. Mergo wau bundelane 11. Allah paring 11 wahyu 11 ayat. Napa niku? Surat Al-Falaq kali surat An-Nas. Surat Al-Falaq pinten ayat? Gansal. Surat An-Nas 6 ngomong 5 tambah 11. Kulo apal Pak, tapi nek jumlah ayat boten semerap boten napa-napa. Maka ditingali maneh. Al-Falaq niku gangsal ayat, surat An-Nas 6 ayat gandengan Pak modone bareng niku. Makane surat Al-Falaq, maca surat Al-Falaq mesti gandengan surat An-Nas. Makane disebut muawwidzatain. Surat sing isine ta'awud, enten a'udzune. Loro karone enten a'udzu. Qul a'udzu birabbil falaq, sijine qul a'udzu birabbin. Padha a'udzune sing fungsine manfaate faedahe salah satu ning kangge ngusir sihir. Niku sing Kanjeng Nabi. Terlintu dinten Kanjeng Nabi namung maos ta'awud mboten nampek maca surat Al-Falaq An-Nas. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Nah niku termasuk sing diijazahno para kiai, sebagian para kiai pas wae dipingi corona niku. Nek pingin awakmu sehat gak kena corona, salah satu ikhtiare ndonga ngangge ta'awudz. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ping 3 disebutno teng tangan diusapno teng awak kabeh. Mergo virus corona itu ya makhluke Allah. Makhluke Allah kabeh nglarani makhluke Allah liyane ra ngarai sok nek mboten izine Allah. Ngoten. Kita niku saged kena virus, kena penyakit niku nek mboten diizini Allah ya gak lara. Bukan berarti wong sing sehat itu gak kena virus tapi gak diizini oleh Allah. Nek wong dokter ngarani metabolisme, ngarani napa niku antibodi macam-macam. Nek keimanan ngarani niku yo pancen mboten diizini atau mboten ditakdirno Allah. Nek sing ditakdir Allah kedaden, mboten ditakdir mboten kedaden. Masya yakun wa ma lam yasha lam yakun. Allah niku nek menghendaki sesuatu mesti dadi. Nek Allah mboten ngendaki mesti gak dadi. Kita senajan ngrencanakno ngotot nek pancen Allah mboten kersa mboten dados. Makane enten unen-unen sing supaya kita tawakal, supaya kita mboten terlalu moyo mengharapkan hasil yo napa niku ucapan ngeten, ana urid aku duwe karep, anta turid sampean duwe karep, nahnu nurid awak dhewe kabeh duwe karep dhewe-dhewe. Tapi sing kedaden wallahu yaf'alu ma yurid. Tapi Allah sing bakal menang, karepe Allah sing bakal menang. Aku karepku ngene, karepmu ngono, karepe awak dhewe ngene, tapi nek Allah duwe karep dhewe sing menang tetep karepe Allah. Nah niku nek saged ngonten niku saged semeleh. Mboten terlalu ngoyo-ngoyo. Ngoten nggih. Enten malih sikap nggih, mungkin manfaate ngonten kang kata subhan